semuanya. Oke, boleh langsung dikasih sambil kita menikmati hujan di sore hari ini ya Mas. Mudah-mudahan cuaca sore ini tak menutupi untuk kebahagiaan amin, warga amin ya robbal alamin. Soal Guru Kaca terima kasih. Santana masuk deh. Iki lo Bucai. Sandi kok kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok yo sampun nesu kapisa rasaku kudu kanggo mecucu bagus tak beda karo hatimu jungono tembangan manisku duh sayang ngapunteni saestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ra bakal goyah senadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ngancani ning saben dina. Cintaku mbok yo sampun nesu kapisa rasaku tunangku mecucu eman paras bagusmu dak beda karo hatimu dungono tembangan manisku aduh sayang ngapunteni saestu
sabar sudah diaturkan.